Wuru Yan Bagus Joko Bungkus awit saking sulikaning patrap para Kurawa den ombeni sawarining inuman kang wis cinampur dening Wisamandi Eka Patmasari Dwi Maratani Trikawula Busana Catur Wanara Rukem Panca Surapanggah Satguna Weweka Sapta Sacara-cara Asta Girindandu Nawa Wrahalapa Dasa Raksasa Wangke Eka Patmasari ngunjuk-unjukan sagelek branang pasuryane Dwi Maratani wis warata sak kujur Trikawula Busana unjuk inuman telung gelek wis lali marang sandangane Catur Wanara Rukem catur papat wanara kethek rukem wowoan ngunjuk omben kaping papat games nganti kaya kethek mangan wowoan Panca Surapanggah Panca 5 Surawani panggah kukuh ngombe arak kaping 5 anane mewani Satguna Weweka satnep guna golek Weweka jaran ngombe omben 6 gelas ananging mewani golek dadakaning pasulayan Sapta Sacara-cara ngombe arak kaping 7 pitung gelek anane mung golek cara supaya sulaya hasta giri danu hasta 8 giri gunung danu pedhut sesalanganing Jan Bagus Joko Bungkus ngombe arak 8 gelas peteng dedet nganti kaya gunung kemulan pedhut Nawa Wrahalapa nawa sanga wraha celeng lapa luwe ngombe arak 9 gelek ganter lakune nganti kaya celeng kluwen Dasa Raksasa Wangke Dasa 10 raksa buta wangke batang ngombe arak 10 gelas glasah nganti kaya batang buta Krodha sagung para Kurawa Jaka Pitana apa paman kok rumangsa bingung rasamu ora semeleh angen-angenmu ngibaratake rasa semu ora katon nanging maton rasa semu kuwi antane rasaning Sengkuni lan Jaka Pitana ya Kurupati ora kasat ing tinga nanging matone pasemonmu kang kaya mengkono nuduhake yen kowe goreh rongeh pikirmu kowe mikir apa Paman
Kula arep takon karo sampeyan, Paman. Takon apa? Kabeh wau sangka pangothak-atik sampeyan-sampeyan kuwi dikarep apa? Mongko Bratasena teka ngestina kene jagong manten. Mantene Yai Dursilawati dhaup kan Tirtanata ya Jayadrata Ratu Sindhu. Pakon sampean kon ngombeni nganti Bratasena wuru mendem dasar kon nyampuri daru beksi racun mawa wisa. Sakniki kahanane Bratasena nglumpruk tanpa daya. Kurupati, pripun? Upamane tak aranana pikiranmu landhep dengkul moh. Ngene ya, Le. Kabeh apa sing tak tindakake ana wigatine. Yen kowe nyawang pakmu cilik aja nganggo kacamata beling. Nganggo kacamata batin. Coba upamane kowe ora weruh nanging krungu yen kowe tuli kowe bisa nyumurupi kahanan. Ebo larane atiku repote atiku nalika semono ibumu ya Mbak Yuku pasrah karo aku perkara kamuktene para ponak-ponakanku dipasrahi karo aku. Iki gak ngerti. Ngestina iki pancenaning para Pandhawa. Mula aku duwe srana ngendemi Bratasena ndak campuri racun. Pamrihku deleke Pandhawamu ana Bratasena. Reh ning iki wis buru si Bratasena malah aja ketanggungan. Iki dirangket dibanduli sing barang abot cemplung kena segara. Ora kleru aku ndek pak cilik sing kaya najan to ora apik rupane. Dapurmu. Yen ngono arep wis tuwek ning iso mekolehke karo wong sing repot kaya aku iki. Ya ora ketang mbuh piye carane, piye leku ngeguhke. Supaya kabeh ki rata para Kurawa ora mung klokap klakepan wae. Oh iya. Nyuwun pangestu. Kirapna adi-adimu.
putuku nggih. Putuku Jaka Bungkus. Bingung pikirmu, kowe nyumurupi kahanan sing ora sak mestine ya iki. Aku arep takon kowe, aku iki sapa? Kowe kuwi sapa? Lan aku iki ana ngendi? Atiku kok bingung. Bondan, kowe aja jeneng Jaka Bungkus ya Bondan. Bondan ki apa? Sangka pangrasaku Bondan ki bocah sing sak cemlewo kena den parapi Bondan. Apa aku ya duwe jeneng? Kowe jeneng Paksa Jandu. Karapanmu Bondan, jenengmu Paksa Jandu. Kok aku urip kaya ora sak lumrahing wong urip. Kahananku beda ing ngarep. Rumangsa kowe ngarep. Aku rumangsa nyami kahanan sing prayoga. Weruhanana Bondan. Kowe ora ngrasake kahanan sing prayoga nanging kowe wuru merga kakean nggonmu ngunjuk omben-omben sing dadi laranganing negara. Najan to sing tumindak abdine negara ya kawulan negara yen perlu nayakaning negara nanging kuwi dudu sak lumrahe kabeh duwe karep lan duwe panggayuh anane kuwi diombeni nganggo omben-omben sing kabeh mau dadi laranganing agama apa dadi laranganing negara dicampuri daru beksi usana kowe wuru kacemplungake merga kakean nggonmu ngombe dadi awakmu dadi cilik kaya mengkene nanging aja samarah pikirmu Bondan panawaring wisa mandi wis tak paringake marang jeneng kita kabeh yen ing mengkone kuwi nemoni bendu sing lakon kowe ora bakal tumama wisa mandi namane marang jeneng para Bondan. Ya. Terus aku teka kene merga saka pitulunganmu. Malah aku njaluk pituduh marang kowe. Aku kudu piye? Aku kudu mlaku piye? Irim kembang popong tarate bang ora rayungan long malangkung tumiyong rumambating tengyan aweh semu kang mawur raras anakku nggih Bondan piye aku manut aku njaluk pituduh aku kudu piye kudu tumindak sing ndi sing pratitis nggo paring dawuh marang aku ngene ya nggih ibaratake wong mlaku ya ngibaratake wong mlaku aja semensok ndisiki lan aja sok ngereni yen menungso urip mono
kowe ora perlu nyawang sapa-sapa, nyawang diri pribadimu dhewe. Lire piye? Ngene. Tegese wong urip duwe penjangka kudu wani jangkah. Ya. Duwe penjangka kudu wani jangkah. Kala mangsane kowe aja tolah-toleh mburi. Kala mangsane mburi iki dadi rupidating laku. Luwih-luwih noleh ngiwa utawa noleh nengen. Ibaratake pundak kiwa lan tengen saranduning badan. Pundakmu jiwa ragamu sing ewa-ewa uripmu kala mangsane mung sariramu dhewe. Ya. Iya. Yen kowe butuh arep duwe panjangkah manteng sing jejeg mlakumu tetep sak pangarep. Ibaratake wong mlaku mono aja pati mandeg yen durung teka kang tinuju. Apa wis yen aku tumindak kaya mengkono kowe bisa janji mulya uripku Bondan. Kamulyaning urip ora mapan nggon brana picis. Mulya-mulyaning urip iki nggon rasa pangrasa. Dudu barang sing digelar. Mudeng. Urung. Nek urung iki piye ta aku mikir tenanan kok. Iki nang gone empu-empu lho. Awit nek nenek aku ora dong tenan kok. Aku ning omah kulinane ku dikongkon ae kok. Ngene ya, Lik. Bondan. Arep kowe sugal awagal. Kowe pikirmu kowe aja mikir kahanan sing digelar iki ya. Kahanan sing digelar iki kabeh mawa wisa. Kala mangsane ngewa-ewahi uripmu. Tenane kok diomongi kok maido. Sing cetha rasah mubeng kaya wong nagih utang aku kudu piye? Darmane kang nedeng sakit mantep lamun enggal mulya nggonku mikir aneh dosa apa kang sun sandang dharma karya lantaran solae katiwang bingung nandonya ngenteni apa Bondan piye? Tak omongi ya nak piye? Kowe dipaeka Kurawa, kowe nalika jagong ning Ngastina mbiyen kowe nggawa apa? Aku nggawa gada tak deke ning alun-alun Ngastina. Kuwi dadi gorahe para Kurawa padha njunjung ora kuat. Kuwi ana sayembara sapa sing pinter bedol luwih-luwih nyingkirke pusakamu. Gada rujak pala ya gecok mripat bakal diparingi separone negara Ngastina tak pupune bedol gada. Mung bedol gada weh aku kuat. Ya lumrah kuwi gada-gadamu dhewe. Lah terus aku yen konangan Kurawa, aku terus dipateni meneh to piye? Aja samara pikirmu.
Lamun kowe ditamani wisa mandi kowe ora bakal tumomo merga wis ndak paringi kuwatan. Oh iya. Kowe arep bedol godho sing mapan ana tengahe alun-alun Ngastina, niatmu arep bedol apa mumpu sayembara? Merga yen niatmu becik pengen bakal nyingkirake regeting negara, kuwi tinemune apik. Namung yen kowe bakal mumpu sayembara tegese batinmu duwe pamrih mamrihke separo negara. Lah aku terus piye? Kowe nganggo daramaning satriya ya nak. Daramaning satriya ki madangi sing peteng, babati sing ngrungkut, ngrampungi kebutuhane wong repot. Tak mangkat sing hati-hati kono. Ora patut ki. Lah Gus mono kok lakumu kaya ngono. Lakune lumrah wae.
Daraku wong bagus. Daraku wong degus. Sapa-sapa kena mbok sasapi. Sapa-sapa kena mbok alingi. Ning nek sing tuwekan kaya kula niku ora bakal panggeling. Pangling nek panggeling. Kuwi sapa iku, Mbak? Kowe nek arep ngerti jaman nom-nomane bapakmu ya kaya kuwi. Ya persis Kang nyawang kuwi ya nom-nomane pakmu ya kena ngono kuwi. Kok ngene kok. Den nek sapa-sapa mengapusi kena nek kula mboten isa. Mung niki rene jroning lakon. Kula mboten buka kalih sampeyan. Pun kajengi ngentik nek mengkula buka sakniki kudu ora nonton. Nggih. Pancen wong urip niku kudu sugih laku. Wong urip kudu nandhang laku, kudu duwe lakon. Mung kari sesa-sesa menungsane niku pripun? Wonten pilah-pilahane menungsa mung kajibah milah karo milih. Ana tembung lelakon karo niat nglakoni karo gawe lakon. Lah niku pun beda melih. Nek lelakon ning wong urip mus tumindak sing kanthi pracijis isih kleru. Nek kleru niku aja sok nyalahke sing gawe urip. Sing gawe urip nitahke menungsa niku wis bener. Mung karek panampane menungsa niku iso nampa napa mboten. Nek gawe lakon, lah niku wis ongkang-ongkang penak golek perkara. Lah niku angges muni wis dadi lakon, agek kelingan karo sing gawe urip. Lah iya. Mula cara awake dhewe ngene ya, Mas. Ngadepi lakon kaya ngene iki ora perlu ngersula. Aku le rekasane ngungkuli iki wis tau kok lolos. Mula kuwi. Niku rak kaya penemu kula nalika semanten nika kula nampi dawuh kenging para sepuh-sepuh niku. Dadi kula sampean niku wayang saupamane gumantung dalange sing nglakokke pripun. Kuwi apa to teng jane? Nah wayang ngono kok piye to? Iki wayang. Aku iki ngantek lali karo wayang. Wayang sak suwene corona dadi semen-semen iki cilik-cilik ngene iki. Le cilik ora gur wayange. Apa nek bacutno jejeg lambemu. Ngeten nggih. Karo mendo dinggo sinau bocah-bocah. Cara mbiyen niku nggih, cara mbiyen. Kowe kuwi apa? Lah. Kula niku tiyang. Wong nek kaya ngono, wong ning lakon iki kula kok dipaidu. Mbiyen niku nek wayangan niku nggih mesti adegane Sara Weden. Nek ra Parsanga niku nek ora Sara Weden ya Bambang Alas. Nggih. Lah niku nek magaan nggih karek Sanga Pindho. Lah nek Sara Weden niku penditane niku jenenge abiyasa. Urip biasa ki lumrah biasa. Dadi wong urip ku rasah neka-neka, rasah werna-werna. Niki mung dongeng nggih, mung dongeng. Aja digathukke karo lakon niki, nek gathukke kalih lakon niki mboten pethuk. Terus bambangane jenenge Abimanyu. Urip bima tekad nyubening. Wong urip ki kudu duwe tekad sing suci. Aja diregeti atine. Ken ora dagang tuna andum bati. Nggih. Terus mudhun ka Sara Weden. Mudhun ka Sara Weden gendinge Suba Kastawa. Suba pakurmatan kas lagi tawa pamer. Adane menungsa niku anggere duwe kaluwihan urung sepiro wa. Kuwi kala mangsane isih pamer.
Ya mung eleke menungsa sing cara kawruhe urung sepira niku wau. Nek kudune wong pinter ki malah ndungkluk cara parine, ora ndengengek. Ning bocah-bocah niku malah mboten. Nek awor wong pinter serik, ning nek awor wong bodho guroni lah niku. Sing ilmune mertanggung niku. Terus bar niku bar Subakastawa terus alas-alasan. Menungso kudu gelem ngakoni aja kekean alasan. Terus ada-ada greget saut, duwe tekad, duwe greget manut kadewasane dhewe-dhewe, aja mung nglumpruk kaya barang ora kanggo. Mula dawuhe mbahmu biyen, nggih, dawuhe mbahmu sing tau kula tampa. Geni iki panas, api-apiya. Banyu ki adem, kungkuma. Nek bengi ki ngantuk meleka. Tegese nek ene sambe kalaning laku aja lunga, diadepi. Lha niku. Ah terus bar niku ada-ada gregesaut petuk buta cakil. Niki enten sing nganu niki nggih enten buta cakil. Buta cakil niku kokean polah. Ning matine kena gamane dhewe, ibarate buta cakil niku bojo. Nggih. Ibaratnya bojo. Dadi cakile wong rumah tangga niku nggih bojone niku. Ndi sing piang ku anggar keneng kerise dhewe terus mak glemprak kono ndang minggat ora. Niku. Lah terus nek pun buta cakil iso dirampungi, godane saya gedhe melih buta repatan kaprah, buta babrah. Men dienggo pengertian. Nggih, kangge lare-lare niku. Kula nyebut upamanipun nata wayang nggih. Nata wayang niku Cepakna Ndarawati Ngastina utawa Sabrangan. Lah nek buta cakil ku jenenge nyareng. Cakil iku nyareng. Cakil niku nggih cakil repatan punuk galiyuk. Ning nek nganggo galiyuk ora nganggo terong. Niku jenenge tatakna nyareng. Lah niku pun komplit. Piyayi biyen ngoten niku nek dawuh, ora kok dijenengke. Lah, bareng pun ketekan buta repatan. Buta repatan iki polahe sithik ning gegemane gedhe, untunge tangane mung siji. Lah siji gegem. Polahe buta repatan jikok kene dal kono, kulak kono dal rene ngoten. Lah, nek pun ngadepi buta repatan, nek Abimanyune niku mboten iso ngrampungke, mengke mesti Gatotkaca medun paring pitulungan. Tegese wong urip nggih, wong urip yen petuk lelakon ora iso ngrampungi, mengke ana sing iso ngrampungi perkara niku. Ida mangawur-wur kurahan pengarane ngajurit gong magur gongso. Kowe pinter nyajan omonganmu. Ora patek gathuk karo ati. Wes, kira gathuk ya wis. Lah niki kersane sampean lajeng pripun? Aku arep nyang negara Ngastina. Bedol. Godho lagi muka. Nek sampean arep bedol, aja kanthi rasa nafsu ning mangeningke cipta. Nek ati sampean wis resik, sampean iso bedol. Godho sampean dhewe najan to kuwi gaman sampean. Ning nek atimu nganti isih ana reget rasa pangancam dening sedulurmu Kurawa, mbok ngantek 10 tahun nek kowe iso bedhot tak sembah 10 tahun suwene.
Katengipun Kakang Kyai Yai Sangga Bumi apa Kakang Sangga Bawana yen tepi daramaning satriya sangka pakatining para Kurawa kang tumindak culika wani ngrenas salah sawijining para Pandhawa ing pangajap Kurawa bakal bedol pusaka Jodipati. Mula Yayi arep sing dikaya ngapa aja pisan-pisan pusaka Jodipati gegrayan gedhe-gedhene bisa kasingkirake para Kurawa kaya kurang prayoga kedadiane merga kuwi pusaka ampuh yen nganti sing nyekel kurang pratitis bisa mbelaeni. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indraksa Sara Maruta Bawana Bana Margana mestine Kurawa pengen budidaya nyingkirake pusaka Lagita Muka wangune iki Kurawa padha teka coba sumingkira nang mburi kene. Kegelung mayang mekar mirek nyongklang kuda nyosin nabet miring kowe sapa wanuhna aku pambayuning Kurawa aku Raden Kurupati sing ana mburi aku panengahing Kurawa Sadra Tirta Tinalang Kartomarma ana rupan kaya barungan sapa jenengmu iki Ditya Sangga Bawana aku Sangga Bumi aku kang rumeksa Gada Rujakpala yen pancen kowe sing nunggu Gada Rujakpala yen ngono kowe demit bangsaning Nyeluman minggato aja ngerget-ngergeti alun-alun Ngastina yen kowe cilik iso modho gedene ngembari kaprawianku pantes kowe bisa mbedol nyingkirke Gada Rujakpala. Ridho mawur mangawur murahan
Yang pantara rapri among ceta pukulun panoyang kaeksi mila katur kang cunda manik prasasat rageng
Gong, Pibake iki karep karo kahanan iki ora gathuk. Karepku ya arep niru sing ndek omah. Ning napase isih apik kono ya karo aku. Cik. Petro. Nun. Bener jenengmu ki Petro. Nggih. Nek mlaku ketok cilik kena bantere ra jamak. Selak kesurung rasaku. Ngeten nggih. Mang penggalih atur kula ngajeng lan ngendikanipun bapak kakek niku wau. Nek jenenganku duwe karep sing becik pengin bakal ngrampungi kebutuhane wong repot mang tindake mesti akeh kanca rowange. Ning yen temandang sampean niku mung butuh golek alem, golek pengalembana niku luwung ampun. Pun mangwurung kemawon. Merga asor-asoring puniki ora kaya kang nyingkuring rasa rumangsaning dhewe. Anggepe asalipun dudu bangsane Trah Jawi. Kesusu ing ngaranan wasis pinter maju, uwahe ngrusak budaya, suh brasta tekating Darmastuti. Parandene maksud dadi bocah uraan. Niku karepe rak apik ning dadine wong mboten becik. Mila nek niat sampean apik ya sing apik. Iki wektune iki dibatesi lho, Mas. Aja ngawur ae. Ya. Petro. Upama aku nyuwun pangestu kowe kleru apa ora? Oh, mboten. Mboten napa-napa. Nyuwun pangestu ra kudu luwih dhuwur, mboten. Ning lebaku luwih tuwa. Mula Petro kanthi ra gablek apa-apa merga pun kentekan pangestu niku. Wandamu. Tak trajange sing jaga godho lagi tomuka. Ning meling kula ngati-ati lho. Ya, aku nggak ngati-ati.
kanjut gumregut mancing samudra toya dreng wiraganya legawa banyu sumaputing wentis wah wah iki ana bocah cilik sing ngetutke kae wong apa ya wong saged guneman ngene Gus Le kowe bocah Bondan ya aku bocah Bondan jenengmu sapa aku Bondan Paksa Jandu jenengku Paksa Jandu karapanku Bondan wah sing mburi kae ngaku sing irunge dawa kuwi sapa jenengmu jenengku Tuan Ambeien Ambeien ki penyakit kok ngetlek jeneng sing apik lah sing melongo aku sapa awake ya melongo aku Bambang anak pendhita Bambang sapa jenengku Bambang Lemah Sahwat lemah sahwat nggih nek gulane pun inggil niki kowe arep ngopo Gus jare ngestina ning Giri Patembaya hatak pupu bedol godo lagi tomuka wah yen kowe iso ngasorake kridaku pinter bedol lagi tomuka maju berak tuku mbok sirahmu ngenteni apa kowe
Darahku Den, darahku wis timbul isih sugeng. Werku dara ireng. Sayangi gabite kayu. Alah Cik, sing penting penak dienggo. Yen pitik tukung, yen tarung mesti menangi. Atine bingung, kelingan jantung atine. Memang itu punyaku, memang itu punyaku. Dendeng kendeng teng, sambal lontang tang. Datan mendak yen mendak ulung-ulungan. Jahe wana keciper wungu penuh kembange awe. Rowe-rowe teman ketemu sore. Memang itu punyaku. Ush. Aku mudeng aku. Petruk ki anggere kaya ngono kuwi golek ati, uripe mesti repot. Lah engko nek bar ngono kuwi mau Mas kula ndek kirangan teng mriku emang sahuri nggih. Cik rasa ngler wadi. Alah rasa tersinggung. Aku ini teni bola-bali karo kowe kuwi. Angger muni tanggal tuwa 20. Gak iki angsuran iki rong ketemu. Mesti gampang tersinggung. Cik. Syukur Den. Tak tandangane buta iki. Niki ora buta sak wadine lho. Oh, nek ngadepi buta iki ora bakal wegah. Mingkira tak labrake buta iki. Iki cangkem kok didak-idak.
Oh. Pripun Den? Butane sekti. Peng-pengane ora peng-pengan. Lah terus ketae kaya megap-megap ngono. Pedro. Nun. Butane iki aneh. Aneh pripun? Butane anggere tak pateni. Sijine mati terus dilangkai sedulure. Terus urip. Anggere sing siji dipateni, dilangkai. Sing siji ya terus urip. Oh. Nek sampean gumun nggih. Nek kula niku mboten gumun. Ah nek kula nu mbiyen ngoten niku wau. Kula anggere mati dilangkai urip ning biyen. Ning sakniki niku anggere mati dilongkalangkai mboten tau urip. Ning gumun kula lho. Anggere sing nglangkai ini bojone Bagong urip niku. Dadi anakku sing mbarep irunge dawa kae patutane denggelmu ta. Lho, apa salahku? Lah nek dudu salahku piye? Nyatane ya ngono. Ayo, sik dhewe piye? Aku kira wong cerdas. Waduh, cerdas. Sore-sore kira-kira jam 4 kaya aku lunga diluri bojomu. Keng pundi Pakde? Terus aku ngomong, kok nggone Mbok Desuta golek mbako rene kok nduk. Nah, terus bojomu ngomong, lah nek kersa mbako sempro mriki enten. Iya sing kok gampang. Wektu kowe iki bojomu makpungi anakmu sing cilik lho, le mripate ning pilingan kae lho. Heeh, terus apa? Ngomong. Ayo le ndang adus. Ndang bubuk. Bapakmu lunga ning Solo mulih sesuk. Lho kuwi rak menehi kode aku to. Tujune aku wong tanggap, wong cerdas. Dajal mau limpat seprapat terus bejat. Tak bojomu menehi kode aku to. Walah, truk. Carane nek reso nek matine siji dilangkai uripmu didukumba. Ya. Kecekel nalarku maju barak pecah ndasmu ndene apa.
titah ulun nggih. Joko bungkus ya bondan paksa jandu. Iki kaya kakek bayu. Ya, ulun Jawata ngarga maruta. Apa sing dadi buta loro mau? Kowe kakek bayi. Iya. Aku lawan kadangku si Bathara Gana. Iya, Nger. Weruhana sing dadi buta to aku merga nuhane dawuh timbalane Wang Jagatnata supaya ngreksa anane pusaka Gada lagi tampa. Mula anane ulun nganti memba warna buta loro mung perlu bakal nyelametake keampuane pusaka Anjadipati. Aja nganti kena digrayang karo wong cendoleng patrap sing disandang para Kurawa. Jaga Pitana sasedulure. Iya. Yen pancen mengkono aku nelake dening panuwun awit saka nggonmu tresna asih marang aku. Iya. Sena aja klering panampa ora pisan-pisan ulun darabene pangajep pengin bakal andarabeni pusakamu ora pisan-pisan ya mung pitungkas ulun marang jeneng sira kulup sing praitna ngati-ati. Kowe ngadepi kahanan lelakon sing aneh-aneh iki kanthi tampanan lair itu sing batin aja nganake rasa cubriya marang sok sapa wae. Kahanan wajibe dilakoni. Mbok menawa iki panggawe Gusti sing gawe jagat mung sipate ngelingake marang menungsa. Supaya aja nguja hawa nafsu. Sing entek-entekane mung ngumbar nafsu ngombro-ombro gedabyah. Sing ora ana guna lan paedahe. Sena dipun Bathara Gana nimbali lawan aku apa nang dawuh. Nggih. Ngene ya Werkudara. Dawuhku marang kowe perlu mbok eling-eling. Kowe aja perlu nguja hardaning karep. Karep kang kurang prayoga aja nganti ditutuk-tutukake mengke ndak tunda bena kahatane. Ya. Yen pancen mengkono aku nyuwun donga lan pangestumu supaya aku bisa tabah kuat ngadepi kahanan sing kaya mengkene iku mau. Sena sing praitna lan ngati-ati. Tekad ulun bakal kundur makwayangan. Ya aku nyuwun. Wang-wang kunta kumpul patang ketikang sayong gongkara Kakang Kurupati sakurawane pisan ora mbiyen ora saiki mung wedek gawe sunaning Werkudara. Ya waspadakno kanthi permati. Aku butuh joget ana Ngastina. Janji ora mlek sampluk gadaku padha grangsaran kabeh.
Piye Kurpati? Sampeyan ki pripun? Jare Bratasena cemplung segara wis diracun, dukake omben-omben. Temeka pati malah jedul, barang ngamuk joget ning negara Astina. Nyambluki pepetan negara Astina padha bubar maut. Yen ngono sampean gunemane ra iso digugu. Jare pinter gawe karti sampe kok nanging endi buktine? Kurpati. Aja gampang nyalahke wong tuwa. Mangan uyah iki durung sak pucu irenge Sengkuni. Isih ana cara yen mung gawe patine Pandhawa. Ngenteni lakon liya mengi. Kowe ngopo, Bro? Werkudara bungkus kowe bundan. Aku arep takon karo kowe, Lik. Kowe arep menyang endi? Bu. Kowe aja takon perkara kuwi, bingung sing kumangsuli. Aku ngerti karepmu ya, Nak. Kowe mung bakal nuruti karep. Mongko karepmu kuwi kubadine rasa kanekson, gagubet, rasa kamurkan. Mundhak ora becik kedadiane ya, Nak. Iya. Kowe aja ndukani aku. Ayo Sareh. Ayo tak omongi. Lakon ning urip ana karepe. Iya, karepe piye? Ayo. Tak jak linggih ning gone yupan kono yo. Joko bungkus opo? Kowe ngerti karepe Bondan
anane kowe dikarapi Bondan paksa jandu. Bondan nadan to cilik ning gedhe, dayane gedhe kekarepane. Sing dadi Bondan liyane Jaka Bungkus wis ora ana kang wangun. Jumbuh karo jenengmu ya, Li. Ngelingono wong urip. Wong urip mung sak drema nglakoni. Ana tembang dandang gula. Kinudang dadya pangarsa jamane kang badhe prapti kahanan dadi tulodo sanyatane urip iku tolen kang pratitis samubarang sarwa kisruh sumarah kersane ngalah minangka dadi pepilik lah to agya duwe rasa pangrasa coba kuwi surasan kanthi wening. Wong urip mloya ki ora ana gelaring kadonyan, sing mloya ki batine. Kala mangsane wong miskin dudu sugih, miskining bondo. Kala mangsane sing miskin ki arep atine sing miskin. Mula aku ngerti kowe butuh joget. Kowe nuruti karep, kowe nuruti atimu supaya seneng, supaya lega pikirmu ning leganing atimu gawe sangsaraning wong pirang-pirang. Bondan opo? Eling-elingen ya nak dawe ibumu. Sok mbok menawa kena kanggo pengeling-eling. Gelane wong kang wis lolo kari biyung kondur kasit jati senenge amung sinamun susah tanpa upama mbok yo eling mumpung kowe isih ditunggu mbokmu bektimu enggak ketokno mundak gelo tiba mburi kuwi tembange pangkur aja gagas tembang ning gagasen karepe tembang ki piye yen kowe ora bekti karo wong tuwa sing kudu mbok bekteni sapa mongko wong tuamu sing urip mung karek aku yen bapakmu sing urip kowe wedi ning bapakmu wis ora ana kowe arep bekti karo sapa Bu kowe aja nangis. Aku manut. Aku ngerti nggonmu njunjung gada mergo kowe pamrih negara sesigar semangka to. Kowe mung pamrih karo kuwi. Barang warisan yen ora ana tepanjane ora bakal marisi ya cah bagus. Rungokno kupingmu iki aja munggo mebel. Bu, aku kapok, Bu. Luput yo ngapura ya Bu. Tumindakku kaya ngene iki mau mung kadang kasurung rasa kamurkaning atiku. Bungkus Bondan wong sugih panarima wong dadi satriya sejati iki mau ana tembung-tembunge wong pinter biyen jarene dongak-dongakno mungsuhmu pujek-pujekno wong sing gething atimu aja duwe rasa pemungsuhan yen kowe digawe lara karo Kurawa
tampanane kelas lair batin idepe manjinga dadi laku ya Li. Kowe dadi pikukuing para Pandhawa, kowe dadi cagak. Aja ngantek runtuh siraping kulawarga Pandhawa. Iya. Aku njuk ngapura. Iya. Ora ana wong tuwa kok ndosakake anak ki ora ana. Iya. Kowe kudu eling lho Li. Iya, piye? Dawe piye? Perkara baline Ngastina. Kowe kudu iso ngeling-eling ngibaratke jare-jarene Gusti sing gawe urip maha welas, maha asih, maha wicaksana ya maha pangapura. Ning isih siji sing do dilalekake. Apa kuwi? Gusti sing gawe urip ya maha adil. Mongko isining maha adil wong nandur ngunduh, wong utang balekke. Weling-ilingen dadi yen pancen kowe cara mlakumu mlangkah ora bakal meleset ibaratke wong mlaku kowe mlaku sing jejeg aja mandek mangu aja doyong ngiwa aja doyong nengen manut kareping ati kareping urip wis yo ngono ya Li. Iya. Lah keparenge piye, Bu? Yen wis pancen mengkono, kowe temeka pati saiki diparingi iso bali urip wis pantes disyukuri. Coba apa kowe ora mikirke nek nganti kowe diracun Kurawa temeka pati, kowe mati ora ngrasake le urip kaya aku ndah kaya ngapa morak mari ing atiku. Ayo ngumpul para kadang. Nembang ngara mundur sawadyane Aku mandek karo sibu. Aku kudu piye? Wong urip mau yen isih dikeparing urip meneh padha karo ibarate nyawa balen. Disyukuri wae. Yen pancen mengko ki Ngastina kudu bali ana tangane Pandhawa, tak kira 1000 cara 1000 dalan. Bapak